Tuan Bendoro. Lah kedut. Rong pupuh muda laras. Salone ditanggap Yorin. Otro. Bar kecono kanton wingko Tuan Bendoro. Ridu. Lah kedutnya sesuk. Muda. Lololo. Ora kaya desa monone. Katresnan go pancen nyoto. Anane mung pasang lempono. Ora gawe nate kelong. Nini Otro Popoyo kagungane saiki mung ames wae sajake wis ora kabeh sasolae mung tansah ngisi aduh cek kepiye aduh Pak Sugeng Krida rada uweng kok. Mosok intan. Sopo? Tro. Cebret no kok ya. Masuk. Ora kaya desa mono. Katresnan go pancen nyoto. Kono ora nate gawe kelo sek jepong asu Aku yang ngimbangi Masolele tresnaku ora mengena latih nanging sak terus sing ati ya apa boyo kagungane kanggo masak sajae wis ora kabeh peceng mendem sasolae mung tansah ngete aduh kekehae Jepong asu. Ya Bablas bukiro sak pupuh. ora apa-apa. Tare wangi kaya Ora apa-apa iki pake kok tenang. nanging apa guna pancen sliramu wis ora tresno apa kira kancana wis katon bisa Lagu pamungkas saking kadang-kadang muda laras mobil lewatan iki langsung Masolele. saged dipun sinabet benjang-enjang malih sinaringan muda laras MC Jaya Sound System Batman video syuting panutupun matur beliau teh assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nuwun matur nuwun matur suwun Mas Wahyudi nggih saged sinabet mang benjang-enjang dalu malih benjang-enjang malih nggih